atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sedoyo masih diparingi seger waras, nggih? Amin, amin ya robbal alamin. Telung tahun prei. Mboten saged ngumpul kaya ngeten iki. Panjenengan mboten saged ngumpul oleh bantuan BLT. Lah kula mboten tanggapan sembarang kadol. Sepeda motor kadol. Omah mburi kadol. Bojo. Seweneng nek bojone warta kadol wong greman. Mergo jange diolehno yang su sing masak mang. Kemerdekaan sing meringati masyarakat Greman. Wong manggone ana lapangan, muga-muga lebar kae Gusti Pangeran. Amin. Gak nyang rugi no kadung dibayari para perangkat desa jare kembang gedang dipangan wedhus sing gawe klambi abang budal gak adus pengin terang soalnya manggone nduk lapangan ngene sampe udan bauyar penonton alon-alone cak gak usah susu senajan wis dalu. Bacane acarane panjang kok. Suwawi pinara engkang sekeco monggo mirengaken
sing kudu wujud no isine bangun desa lan negara iki tujuane UUD 45 Pancasila dasare para pahlawan dulur pancene rela mati mulo ayo para generasi semangati ayo diwarisi contone masyarakat greman iki dulur yo bengi iki semangate setengah mati masyarakat greman pancen pinter-pinter akeh sing sarjana insinyur lan dokter desane maju kotane generasine banter-banter rondone lemu-lemu wokone bunter-bunter masyarakat greman pancen bersatu mula desane yo tambah maju luwe-luwe bengi iki masyarakat bersatu ojo ono sing penting ojo sampe tukar pati amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah irobil alamin mulane bengini iki kula mboten lali senajan wis telung tahun gak ditekakno mergo corona tapi kula mboten lali tetep ngucapno syukur alhamdulillah mergo napa sampean paringi rejeki mulane kula eling-eling dawuhe Pak Ustad kala wau sapa sing gelem rukun rasa nek gak rukun rusak ya muga-muga masyarakat Greman liwat bengi iki sampai ke depane sampai corona bebas selama-lamanya muga-muga masyarakat Greman selalu eksis bentuk persatuan dan kesatuan adalah kunci kemenangan Pak Ustadz wau dawuh senajan beda klambine enek sing abang enek sing kuning enek sing ijo tapi dadi siji tujuane bangun negara, bangun desa. Tangoten ta kala wau. Sampai didongakno karo Pak Ustad, sing durung oleh bojo didongakno nang oleh bojo. Amin. Sing biasane padu karo bojone didongakno aja padu nang rukun. Amin. Sing utange akeh nang iso nyaur. Amin. Sing utang nang ngene kancane gurung iso nyaur muga-muga gak ditagih. Gak ditagih amin ae. Mboten napa-napa. Sing penting kuncine monggo dipegang. Gitu. Kula krungu kawingenane mantun pilihan Pilkades. Lah beda pemilih niku bebas, wong demokrasi kok. Mulane dawaken kali Pak Ustadz kalau aku mboten ngomong pilihan iki mboten digambarno ijo abang kuning. Demokrasi to lur. Nggih sing dadi ngene iku lurah sampean. Wong pancene pilihan, nek gak enek sing kalah ya mesti ana sing menang. Ngoten mawon. Mas Lodruk niki nggih ngoten padha mawon. Sing nglamar teng ngene sampean iki kathah mawon Lodruk undi mawon. Tapi sing disenengi Ndawijaya, mergo napa murah. Lungguh se murah sen iki Lodruk niki. Saestu niki murah niki pun to sampeyan mboten nanggap niki rugi. Tapi sing rugi mboten sampean kula. Lah nek mboten sampean tangkap terus sinten sing nanggap? Ngoten mawon. Nggih muga-muga liwat bengi peringatan hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-77.
muga-muga sukses, kedepane sukses, desane aman, Pak Lurah sukses, perangkat desane sukses, pengini iki nanggap ludruk gak narik masyarakat. Dikuasai karo tokoh-tokoh masyarakat, karo donatur-donatur sing ana ngreman. Masya Allah. Niki oleh berita kula. Benjing minggu niku, benjing pagi niki enten pemancingan bebas ten mriki. Mboten bayar, cuma kelangan duit suwidak ewu. Wow, Bapak panitia matur ten kula. Cak Warto mangke sampean sampe akeh pemancingan ten ngene kolam mriki. Lho, gak ada kolam. Desa Ngreman gak ada kolam. Alhamdulillah, rabbil alamin. Masyarakat Ngreman iki enten 7, enten 1 juta wong napa 500.000 wong, 5.000 wong niku mbok suwidak ewuan sak ben minggu sampean hitung dhewe pun miten nglumpuke dhuwit niku. Lah gene anggap ludruk setahun pisan lak luwe-luwe ta. Nggih napa mboten? Lah apa katik narik masyarakat? Pendatang dari luar pengin mancing-mancing bayar 10.000. Lho ngoten mawon, lah napa katik ruwet-ruwet? Wong pun enten lagune ngoten kok. Ana sopir ngombe dawet, aja dipikir mundak marahi ruwet. Masih mari lurah-lurah ya mboten sad dipikir mundak marahi ruwet. Sing wis ya wis, sing durung ae ya ditata sing apik. Ngoten mawon, tapi pun lali sampean nanggap ludruk Indah Wijaya nek gak nanggap dosa. Lah mosok Pak Lurah anyar gak iso nanggap. Guyon Pak Lurah mbising taun ngajeng nggih kudu nanggap temen kok iso. Ngomong to gak rokokan. Kecut. Pacaran to gak nang dirabi. Kecut apa ya meteng blah. Gelani temen nek nggonku ya sida wis kedisian ngene temen rek. Mbok nek kene gak paling ora. Oh padha jare. Eh dengar ya. Wes. Kula meling nggih kalih Mas Arjupan, aja sampe lali janjine. Ya Mas, lali janjine yo. Asik. Goyang, Bro. Telung tahun gak goyang ya, Rek. Telung tahun gak iso ngene blas ya, Rek. Jaya bro dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangku nganti selir-selir sore ngene nganti aku yo nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon ora mbok angkati atiku mangkel yen ketemu bibimu mesti tak cewel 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 cewel. Oh wis nang leren kok iso. Lapo kadung penak jare. Lah penak kula nek tabuane sih yo. Mumpung ado omah. Telung taun gak tanggapan. Dadi kesempatan bengi iku kok sempat-sempatno. Lah sempat-sempatno. Kok enak-enakno. Enak-enakno. Mergo pentas nok Ngreman, pentas nok desa Ngreman. Heeh. Gone Pak Lurah wajib nata wanita. Boso wajib nata waita ya apa sing niku. Lah jenenge Bapak wajib, Pak wajib nata wanita. Eh kok nata wanita sing kon niku. Sapa? Pak wajib nata Pak Ajib. Lah ya Pak Ajib. Pak Ajib jare Pak wajib. Saya bengi iki wajibe sing mbayari lodro kan Pak Lurah, sak perangkat desane. Sing bener ngono Pak Ajib. Lah ya Pak Ajib ya. Lah apa awakmu Pak wajib? Lah iku awakmu barang. Lho iya.
Uang kok iso modelmu. Iki termasuk bapak kepala desa yang baru. Bapak kepala desa yang baru. Pentase lodruk yo baru. Baru. Mergo baru tahun iki diolehi kebebasan corona sudah bebas. Nanggap Indah Wijaya. Nah, cocok, cocok. Diwe kelir. Heeh. Wong Jerman nek gak gawe kelir moyo, masih tanggapane piro ae dituku? Dituku. Yo. Termasuk Pak Ajib. Iki lurahe anyar. Ngerti awakmu tegese ajib. Tegese ajib Pak Lurah iki nek tegesan artine. Ono artine. Ajib tegese ajib A aktif, J jalankan ibadah. Jadi ajib aktif jalankan ibadah. Noto. Noto tegese susanto. Ya noto dhisik. Dadi noto. Noto. Noto masyarakat e aja sampe klendran. Iya. Ditoto sarana api. Api. Karepe pambangunane dijokne. Ditoto sing apik, luwih maju. Heeh. Luwih eksis. Saiki wis duwe kolam renang barang. Duwe kolam renang mangkane jenenge kolam mancing duwe. Heeh. Jenenge Susanto. Susanto tegese susah ku aja sampe nyusahno masyarakat. Masyaallah. Tone wani ditoto dhewe. Pak Lurah yo. Nanggap lodruk ditanggap dhewe. Iya. Awakmu mosok diwehi mang nduk jero? Ora. Lho, arek-arek padha diwehi uang pembinaan karo Pak Susanto. Pak Susanto karo bapak panitia. Iya. Aku diwehi uang penghinaan. Oh iso uang penghinaan. Lah kon kan gak melok lomba se yo. Iku penghinaan ta pembinaan? Pembinaan iku sing anak-anak tadi oleh hadiah uang. Iya. Ngono lho dan uang pembinaan supaya semangat. Semangate berjuang nutukno perjuangane para pahlawan sing gugur. Mulane masyarakat kene delok luar biasa. Luar biasa. Lho yo apa aku tanggapan selama 17 Agustus sampai bulan 9 ini ora koyo meriah no ngene ngene. Kene. Meriah. Ora mergo ngelem terus ditangkap boten saestu niki. Ngisi kemerdekaan dengan adanya pembangunan. Syukurane ya perlu setahun pisan. Ndongakno para leluhur sing wis gak ono. Berarti masyarakat kene iki sayuk rukun ndongakno para pahlawan, supaya diterima ibadahe lan amale biyen. Ya to gak? Padha karo ngirim donga. Padha karo ngiring donga. Awakmu ya ngono aja lali. Aku ya mesti tiap malam Jumua mesti ngirim dungo nanggone leluhur nanggone poro sendimini sepuh. Awakmu kirim dungo nek malam apa? Malam Jumua. Ya kleru kirim dungo malam Jumat. Lah kok kleru kan itu lho? Ketoro menek gak tau ngrungokno arek-arek. Duh, ngirim dungo ini malam Jumua yuk jam Jumua lagi. Jumua Pahing. Jumua Pahing. Jumua Kliwon, Jumua Pon. Boleh ya, tiap malam Jumua. Ya kleru. Iso nyalano? Iso benerno. Coba, ya apa? Nek kirim donga iku ya aja anggere malam Jumat tok. Malam sembarang ya kene. Lah kok iso nyalano aku sih? Ora men gak tau ngrungokno arek-arek. Ya apa coba? Ya arek-arek rungokno nang ngene. Ya apa? Saben malam Jumat ahli kubur mule nang omah. Lah kuwi mule awakmu rono ya kecilik. Iso simpangan tok. Saben malam Jumat ahli kubur mule nang omah awakmu simpangan. Mangkane iku dirungokno sing temen. Lho, nek iya yo, tiap malam Jumat aku kirim donga. Awakmu kirim rono. Iya. Lah kunu muleh ya re. Ahli kuburku mule nang omah. Mule nang omah. Ya simpangan. Bo. Ngono jarene. Nek kanggene kula nggih mboten simpangan dulur. Kula kan punya keyakinan tersendiri. Lah terus panjenengan nek kula niki agamane Islam nek ngirim donga tiap malam Jumat. Lah nek terus yo simpangan nggih ngapunten ngeten mawon, mboten usah ditanggapi selalu serius, selalu sing jeru. Nggih monggo ditanggapi sing waras mawon monggo ngalah. Nek eta ancen aku tak ditokno. Lha ya lah bener sih rumangsamu aku gendeng lah. Iku lah lagune seyo. Lah awakmu mosok ronggone wong gendeng kok ngarane aku gendeng. Yo ro. Ndi? Ya Allah sumber borong, Mas. Tau rono. Ya tau yo. Ping pira? Ping 3. Yek nemen awakmu timbang aku. Wong aku rong tau rono jare. Awakmu ping 3. Ping 3. Nemen awakmu sing gendeng. Berarti sing gendeng aku. Awakmu kok. Oh. Ngono ngarani kok
koncone gendeng tau sembayang. Wong iso yo mesti salat to ya. 5 waktu. Ya iyalah, aja sampai telat. Dawuh Pak Ustaz Bang lho. Tak takoni kaya apa? Jari Pak Ustaz sembayange aja sampai lali. Ya iyalah aja sampai kleru. Siksa kubur iling ono. Iya, bener cocok. Sembayang ijen dhewean karo sembayang berjamaah api endi? Lho, api jamaah to yo. Adi anu anune kan 27 derajat. 27 derajat. Iya. Rutuk nang masjid. Jamaah. Jamaah. Salat makmume akeh. Makmume akeh. Nek sing ndok mburi makmume tak takoni aku. Iya. Pomo makmume gawe koplok putih ireng abang ijo wakeh iya terus imame koplok putih ya tambah apik to sing gawe kedu putih imame kan termasuk Pak Haji Abah Haji ya ora oleh Abah Ustaz ya ora oleh ya oleh ae masih ketune sing mburi imame anu makmume iku mang abang kuning ijo ketune gak masalah sing mburi imame makmume koplok ireng koplok ireng koplok ijo koplok ijo biru, biru. Koplo abang terus imame koplo putih oleh apa gak? Oleh ya ora oleh lah kok gak oleh? Kudune ya wong lah apa koplo putih ngimami ya jendul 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 apa ana imame koplo putih imam iku ya basori tak sapa ngono kok jadi kau ini serikalan kok ya kau ini asli serikalan kau ini nah ngono ngaku Islam duh ya kan ini apa sih ya ayo langgar masjid mah tenang deh masya Allah mah depe ngetan ya ngetan ya iyalah keblate ayo kulon aruh kulon ya aruh nanti kulon ini gak salah kau nabi kono lo bunti kulon mereka lah kulon ini kono aruh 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 ngaku aruh kono ku kulon aruh kulon aruh ayo jubun ngono ngaku Islam goblok metu dhisik. Eh, kiblate ki ndek kulon iki kono ya. Lah iya kok. Aku yo ro kulon. Langgare madhep ngetan. Ngetan. Kiblate kulon. Kulon. Eruh kulon. Eruh. Jupuken. Ha. Ngono ngaku Islam. Kok iso nyalano? Iso benerno. Masjid langgar madhep ngetan. Ha. Kiblate kulon. Jupuken tak gawe apa? Ngono lho sing tus ngono, sing jero ngono pikirane ngono. Ngono aku Islam. Ayo langgar masjid madhep ngetan ngulon. Apa sebabnya langgar masjid gak dipasang TV? Bongko-bongko. Wong jane kon yo gendeng jane kon niku. Lah sing gendeng awakmu tempat ibadah iku gak oleh dipasang kaya tempat-tempat media ngono iku yo. Jare sapa? Elektro TV gak oleh ngganggu wong ibadah sing yo. Alah, belajarmu gak iso mening, gak iso suci. Alah yo. Lah kon niku kok iso? Iya nek disetel. Iso nyalano? Iso benerno. Apa sebabnya masjid langgar kok gak dipasang TV? Wong sandalae ilang kok ndano TV royoan arek-arek. Wah, kon iki srekalan kok kene. Ya ora, sandal lho ilang, mbok sandal TV tambah royoan arek-arek. Oh, klontongane tok payu ya rek. Dadi nek dipasang TV digawe royoan arek-arek. Iya, kok. Wong sandale ilang apa maneh TV? Batin mulak ngono lah. Oh, ngeten lho dulur nggih. Nggih niku wau lho omong kula ngarep niku wau. Mboten kok gendeng mboten. Nggih niki nek enten TV ilang ten ngene masjid napa sandal nggih niki. Ngoten mawon lah napa kabeh curiga arek-arek nom-nom mboten kene iki. Pokoke enten jemuatan enek sandal ilang sing apik karpi ilang ngene iki mawon berarti yoyok medal mriku wau. Heeh to, aku sing jupuk. Nah, ngaku to. Tapi ana sing ngongkon. Sopo? Bapakmu. Wene kepinteren kok niku. Oh, iku mang slamet meng rutu awakmu. Slamet rek gak kenek lambeku iki mang. Aja tindak-tindak ra. Aja cocok jono titik ngono. Enggak ana titik. Tarik titik ngono lho. Ayo. Iku mang awakmu met gawe gendeng apa ya? Ya ayo ngene iku se yo. Ngilingno masyarakat aja sampai lali janjine. Lali janjine. Kabeh wong urip iku mesti kebanyakan janji. Masih aku ya pengin dutuno swaraku kok. Iso takon lali janjine. Loh. Mbok iso mbok ora. Ya iya, lali janjine iki lagu anyar lho ya. Iya. Ki ngelingno para masyarakat, para generasi muda aja sampai lali janjine. Nek pancene niate sekolah ya kudu sekolah. Nek niate dinikah ya kudu dinikah. Nek kepengin bangun desa ya kudu bangun desa. Aja sampai lali janjine. Ayo kon nyanyi coba. Ngono iki, suarane Kanjeng Nabi Daud iki. Kon ojo jeru-jeru apa orek. Lah nek trimo swaramu eta kok
lali janjine ya penak aku. Iya, tapi aja katik ngomong ki lho suarane Nabi Daud aja ngono. Maksudku nek kowe iki ora suarane kaya suarane Nabi Daud. Nek jelas suaramu ki persis kaya suarane wong mari Daud. Lah iya, tapi kan anu turunane Nabi Daud ngono lho. Wah, ning wae coba awakmu sing nyanyi. Lali janjine. Lali janjine aku sing ngendangi. Ya apa kaitane? Masyaallah. Lah wong lah, wong lali janjine kok kaitane tok iku lho. Engko lak glinding nek mbok warai. Dina Minggu sing tak tunggu. Alah, wis gerang kok diwarai. Dina Minggu sing tak tunggu. Atak glantong. Gandul. Kowe ngajak ning tawang mangu. Atak glantong. Gandul. Nganti lingsir srengenge ngene. Gandul. Glantong. Watok. Kok boleh aku kuale kok. Sing wang sing weciak singkong ciak singkong wetan lo siang cipe lagu Cina berarti kono ngerti cipe cau kong cipe siola song ata glantong gandul ya ngate tak glantong aku eling cak glantong lagu Cina iki ya Jepang ya iso Jepang iso iso lagu Jepang yange lho ya lho wong kene nduk Jepang petang tahun ya rek sing coba lagu Jepang coba bojoku lho Jepang tok papat selama petang tahun niku bojoku papat petang tahun sumpah. Berarti setahun sitok iya. setahun sitok bojoku papat Jepang tok ya sitok gak ono sing beneh berarti gendeng ya karuan gendeng kabeh berarti ketularan awakmu oh ni ayo Jepang niwang fungsing heng oh niwang nungsiheng iki lagu Jepang apa bal-balan rek lho lah bal-balan nek ngene tangan lak heng sing karo sapa ah nyanyi mbok takoni ae baleni ne oh niwang fungsing heng kula lalang kopi lalang glambang lalang lombok lalang lenga kletik lawe ewu ngene iki jange percaya paling gak percaya to masyarakat Jerman nek kon iku iso nyanyi Jepang wong Jepang lah gak iso muni R gitu lah tapi gak iso muni R kan aja kopi lalang gula lalang gula lalang kopi lalang oh ini ari gato yo saini main kungfu nek niki kula percaya lanang wedok Jepang niku mesti pinter kumpu pasti itu kalau dikasih Yamaha ya Honda ya Ninja hey. Ya Alhamdulillah amin kan ini gendeng gak ya? Apa? Ya Jepang kok amin kan itu loh gak ada tak ya Jepang kok Jepang saya ini ya kayak Islam kok oh. Kan selama petang tahun kono ya enak islami ya? Kono oh, wak yang ngono sih ini yang lagu Jepang eh. India wong kene iki senengane lagu India ya iya ngiremane nggone penyanyi India ayo Pak India aku sing joget India ya Hamka amise curalo ndung ayo diangkrik suaraku ku enak penak iso mrewambat ayo ya ayo coba ayo Pak Hamka amise curalo Dilmi kahitum cupalo caya
Jemberi wong alamu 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 aku caya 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 prok pada esok wis esuk ngono nduk wangan ana India mrikidil ati mbang mrikidil mringkili nah, tekku kok iso jano iki lho melok-melok wong gak dijak barang melok-melok ini modelmu kok niku kene lho dek sidem iki kok ado eram kayaknya enggak ijaranan. Lah wong gak dikenakna. Oh yes. Pantese ngene iki lak awake cuwilik lencir kuning ngono dijawel ngene. Ngono pantes. Iki ora iso muni. Ya ora pantes. Pantes sampean ngenyek aku. Ya ora ngenyek, Dik. Potongane lho sak meter tok. Masih potong apa ngene opo? Yo. Krungu ya, Kon. Iki sapa to? Krungu, Kon. Lah iya. Loh. Model. Lah iya mlaku iso sampe kok ngono to. Krungu kon, krungu. Ya, lho. Merdeka. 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 Lah iya ya sing. Wong jenenge ana merdeka iki yo sing semangat. Merdeka. Aku rek ya nek satu-satu jangan suka main sabu-sabu. Asik ngelingno. Aku ngelingno nek ngelingno kabeh. Sebabe aku evaluasi lan nerusi dawuh Pak Ustaz Mas. Oh iya. Satu-satu jangan suka main sabu-sabu. Dua-dua jangan suka ngisap ganja. Ngisap ganja. Tiga-tiga itu perbuatan berdosa. Perbuatan dosa. Satu dua tiga larangan agama dan negara. Ngiling lo liwat lagu nang arek lemno sebab apa? Liwat juan zaman itu. Liwat lagu. Terletak di pundak kawula muda. Iku awakmu cara bahasa Indonesia aku genteng nih aku yang ngono cara Jawa. Kan iso? Iso. Merdeka. Merdeka. Coba yo coba. Siji cek cilik belajar ngaji. Belajar ngaji. Loro-loro nek gedhe ben ra bodho. Ben ra bodho. Telu-telu ayo sing sregep sinau. Siji loro telu ayo padha bandar dadu. Nek ngarep iku wis bener. Siji-siji cilik-cilik ngejak ngaji. Loro-loro cek dadi sing bodho. Cek dadi bodho. Nah nek telu-telu sing sregep sinau. Lah nek siji loro telu iku gak bandar dadu. Lah apa? Sungkem moro modalah ibu. Lah iya. Lah iya sungkem moro modalah ibu lah aku ngomong apa? Lah iku mang ngono pian. Lah apa kok bandar dadu? Wong ngecek barang. Keplucut aku. Sungkem moro modalah ibu. Sing bener
sungkem nang Rama. Ibu aku ngomong apa? Lah apa kon ngomong nek kapan bandar jadu? Lho ben kok. Sebab Nabi jauh al jannatu tahta akak jamil umat. Cocok bener wis bagus iku ya. Swarga iku di telapak kaki ibu. Bener to? Iya ya. Mulane ngene rek, mulane alhamdulillah main lok greman kene. Iya ya. Masyarakat kompak nelayan sampai bengi. Bengi yo yo yo. Sebab apa ngrumangsani Pak Lurah dhewe mang wis ngendikan. Yo, masih lurae paribasane kaya sembodo. Pamonge sembodo nek gak didukung karo masyarakat yo desane gak iso maju. Iya ya bener. Mulane ana paribasane apa jenenge iku kunci kemenangan. Iya, persatuan dan kesatuan dan kesatuan kunci kemenangan. Lah bersatu kita teguh. Ah, bercerai kawin maneh. Merdeka. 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 Apa ya tuh mak? Merdeka. Merdeka ini pakai perjuangan. Aku iki nyukuri dene apa? Awak dhewe Mas Yoyo, Mas Warto, Togel Mbak Indah ditimbali rene kayu disyukuri. Yo, saumpamane iki gak ditimbali rene mangan apa awak dhewe. Wah, berani nglongsone rek. Iya. Kowe ngarep kaya-kaya kaya. Ancane percaya rek. Awake dhewe walaupun bagaimana kudu ngekeno syukur nang Gusti Allah. Sebab nek Quran iku wis diterangno. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasati. La in syakartum la azidannakum sapa wong sing gelem syukur nang Gusti Allah. Gusti Allah iku nambahi karo rejekine. Kosok baline wala ing kafartum inna adabi lasadid. Sing kufur nang Gusti Allah iku siksane Gusti Allah sangat pedih. Ya bener awakmu. Mulane bolak-balik ayo ngekehno syukur. Lah mulane rek Pak Lurah kok kene didadekno lurah ora trima mung kepengin lungguh kursi empuk. Ora mung kepengin mimpin dan kepindahan sing piye. Iya iya iya. Pak Lurah nok kene diangkat dadi lurah dianggap ibadah. Ibadah. Pergo sandang pangane rakyat kene cek murah. Iya iya iya. Ora sampai kekurangan. Amin. Sampai iso nyeluk awak dhewe. Amin. Ayo disyukuri ayo alhamdulillah. Amin. Pak Lurah ngomong. Ya apa ya? Kulo ma'rufin sedakotin. Tegese sapa sing gelem amal sedekah utawa sing gelem gawe senenge liyan iku padha karo amal sedekah. Berarti Pak Lurah iki bengi iki gawe senenge masyarakat ini. Masyarakat ini. Ya kanggo ngingoni awak dhewe barang. Ora bali ngingoni ae. Sebab kene wis awake dhewe karo penonton, karo Pak Lurah sing nanggap lak padha-padha karen. Iya iya iya. Karen sih. Karen ya. Sing kabeh wis mati kena corona. Awake dhewe karen. Berarti awake dhewe masyarakat bengi iki sing mirsani sak lapangan iki termasuk karene corona. Karene iki corona. Karen kok iso ae sampean niku. Ora kok karen ngono. Ya termasuk sing jek seger waras panjang umur iki termasuk wong sing bejo. Lah mulane Mas Warto nek awak dhewe wis tutuk kene ya ayo ndonga-ndonga karo masyarakat kene. Bagus, bagus, bagus. Sing dadi pegawai negeri guru sembarang karo muga-muga nang unggah pangkat. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Sing dadi bapak tentara abri muga-muga nang unggah bayaran. Amin, amin ya rabbal alamin. Sing dadi Joko muga-muga nang payu rabi. Amin. Lah sing dadi rondo muga-muga macet. Aja sampe macet oleh rondo sing tuwek sugih donyane engko oleh 20 dina matek dodone ngono lho. Iku jenenge sampean niku gak lahir batin. Mosok dawuhe Pak Ustadz sore mang lali sih. Nek ndongakno ku sing ikhlas lahir temu sing batin. Nah mosok kok lali sih rek. Lah mulane saiki diperingati ki supaya desane Greman iki
ilang sengkalane. Ya to, Kak. Amin, amin. Akeh rejekine, didono bilaine, semua masyarakat karek seger warase. Allahumma amin, amin ya robbal alamin. Nek wis aja lali tahun depan anggap indah wijaya. Anda wijaya. Kan ngono, Cak. Wis gak perlu banyak omong kata-kata. Aja ake-ake. Iki panjang ceritane. Kan lo druk. Semalam suntuk. Loh, wis jam 1 seperempat. Iya toh, Kak. Kadek lakone senengane basa bolok ini. Sore acarane ya wis koyo ngono. Ayo nontok Rona ya. Ayo. Ayo nontok ayo. Ayo.